mendung. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Deni Ismail. Ini apa nih? Kegiatannya di Kanates ya guys. Jadi ini sekolah ini gede. Pinter loh, kurang rapi sih. Kayaknya juga sih ambil minyak ya. Jamnya sudah mepet. Rambut cepat turun. Yuk, potong di apa? Yuk, potong. Yuk. Rambut itu sekolah mendung sampai hujan. Oh, gerimis. Aku Mbak Isma gak arah burungnya kayak info besok teko omah jadi setengah 11 jadi burungnya jam 10 mulai tes gak ngapa kan mau sedino ndek Mbak Isma tahu gak tangi guys sedino bu sampai sore lagi tangi jam 4 nya jam 3 lagi tangi guys jadi karena peri sampai sore awalnya panas menggigil. Ini jemasan dan ini enggak upacara kali. Tinggal nganggur. Mau belanja nih gue nih mak. Nanti anu apa Lombok? Lombok ada yang ya sama 7.000. Walah kok 7.000 men. Mbek tomat. Lombok mbek tomat. Lomboke sak piro? Kayak loro 2.000-an ki lho. Ngene. Tomatnya berapa? Tomatnya kayak piro kono Mas? Piro 2.000 piro. 2.000 oke. Masak apa ya, Mak? Mbok lha yo. Arek sosis, ati, usus, bak pitik, lele. Terong piro iki, Mak? 1.500 kan. 1.500. Ya apa ya? Aku lagi 7,5 orang enak rumah itu. Ayo. Boleh. Yang belum apa panggang ya? Panggang ya nih, panggang. Terus 5,5, hati 5,5. Tempe ini. tempe. Kayak lo gandul-gandul. Nak Jadi wis tempe. Dah, ya Allah dong telone. Sitok Mak dong telo piro, Mak? Milih ya. Sing ndi kok apik kabeh. Cok. Mang gawa tripod tak jejekno pengku udah ngapendang ala. Yes, sampai rumah belanja nih gue mak Kartini sekalian ya
Besma pirang-pirang dino iki gak apa jenenge gak blonjo guys lho. Keringet dingin itu. Boleh obat meh. Mau kuning mae. Tepung sasa. Kaos. Kau iku itu budrek. Ini blonjone wae. Ini jangan asem sih terong 1.500. Beli usus senengane kari beti useng beti tepung kayak chicken ngono guys begini. Lombok entek iki 2000-an. Lombok ini 2000-an guys. Tomate 2000. Terus tempe ini 2000. Sudah gak tau makan tempe. Tempelonnya 1.500. Lonjong ini entek 16.000 guys. Sama ini. Ning ngono piro kira tak tokno soalnya gak enek panas mendung ae. Kudu mendung ki awake yo wis rada penak tapi cek kurang fit lagi yo guys. Iki berambang bawang ijek, minyak ijek. Apa ijek ngene iki sampai sesuk dadi tak stok ngono ngene. Apa kulkas soalnya pirang-pirang dino ini wis gak blonjo. Lah piye masak sing enek dikek kacang baken malah tak masak nek sore mbek cambah. Wis gimana karena lombok entek nek lombok enek ijek yo gak blonjo guys. Lombok entek tomate entek. Saiki lombok jarine wis medun. Sakmene tok 2000 guys. Berapa 7.000. Nondelone api-api tak peteti bisa terus didekek nang ngene kulkas. Tak rebut noneh ini kan kayak freezer. Nanti tak masak sesuk guys, saiki kabeh. Terus kulkas kabeh, soalnya kayak freezer. Tapi tak petik misah. Digulup sambal mentah favorit. Favoritnya Mbak Isma ki sambal jeruk ngono lho guys, mentah. Kok nek dijangan ki ora kepangan. Enak nek garingan, kari ya ora patek gelem. Jangan ki kok isine mau dicipuk dudui. Nek dudui doyan. Kemarin yang gurih wis gak uwak guys, elek-elek ini yo tuku. Ngene iki nek ning nggonku yo gak tau tuku guys. Ning guritan ya ayangane teng-teng ngene. Watuk isik ngeklik. Watuk terus apa jenenge ngelu sirahe panas iki. Ademen dadi siji. Soalnya hawane cuacane lagi ngene yo guys, dadi nek tak penak nih. Yang periksa jane. Nek sore sing kacange yo ijek. Ini gak puasa mbak semua soalnya sakit. Udah ngombe obat. Letak semua dino. Panas. Tangi loro. Pakai musim penyakit mudal nih guys. Apa? Muntah panas menggigil lho. Diare. Ini sampai anu apa jenenge? Mun periksa kan lho bong. Loro ki gak apa-apa nek sedelo-sedelo guys. Aku terus nek panas trauma wedine rumah sakit nek. Ini apa? Ini apa kan apa ya?
soalnya saya penyakit ngono iki nek di rumah sakit di infus marinya angel kecuali nek gak kasep ya kita berobat ning puskesmas ya langsung ngombe obat ya mari gak kasep guys tapi nek kasep moga ya aja sampai ya. Ini iki lho guys, ditandur ora ditandur di sebar ngono lemah ngono belum poh dhewe bisa. Kalau kayak gini iki dong delok ya. Di peri sementing wis diterno aku nek peri tak terno ki ayam. Apa perai iki di tes ya guys, gak iso perai. Meskipun aku loro ya iki tak terno guys. Kabeh sapa. Nek mulai ngono iso mlaku dah bareng-bareng kancane. Nek budal iki lho mlaku kene kono nek gak budale peteng apa ya ora keri. Neng aku ki wedok mbek lanang terae beda guys. Di cilikanku ki meskipun kelas 1 TK kelas 1 ki sekolah mbek mbakku kacek 2 tahun gak pernah diterno buku. Yo maksudnya di karangan budal dhewe ngono guys. Nah aku malah apa nyebrang ril kuwi, ril sepur, ujar kowe ora nek sing nyebrangno. Kene dhewe kudu pinter ngerti apa ngerti lor kidul ngono, etan kulon, ngerti etan kulon nyebrang bayuku. Kacek 2 tahun ae dadi SD bareng. Tuntun gandeng si sekolah. Ning SMP pun ngono adoh wae. Numpak sepeda rungan zamane motor, saiki bocah saiki kan pak motor kabeh to yo. Dibek iki keri tau. Keri ra keri teko kono tetep budal. Wis kadung teko kono yo gak sekolah piye. Bocah saiki keri paling mulai gak sido sekolah. Kae ngono guys aku ki SMP yo. SMP ki numpak sepeda goncengan ponakan. Dadi gentenan wayah munggah kok nek keselen disuruh kadang gak kuat dituntut kadang gentenan rekoso. Kalau nek motor sekolah enak arek gereng ben jaman kuwi TK SD mlaku terus SMP numpak sepeda tendene enak pengen goreng udah anget-anget ngono lho enak sambel yo enak terong iki sambel ditelo lodeh yo enak sitok obat pegel sitok obat ngeluh jadi ngombe obat masih gak puasa yo awake cek gak fit guys iso nek fit yo puasa lah karayo lagi awake gak penak soalnya puasa yo ngono guys ini rasanya tengah ngingen lho bawane kudu merem nek direm lho penak nyubuk tapi masa esok-esok tetep tangi pakai tanjungok ini tetep nyandak gawean guys aku ini ya tetep tangi tetep umbah-umbah alon-alon tetep apa nyapu isah-isah ya tetep gawean omah tak candak loro kecuali nek wis prak tenanan terus enek sing ning omah nek dijaga kok bariku ning omah ngono aku gak tangi kene sing dijagakno anak njuk mangan ya tetep kene masak tetep kene tangi aku terus bojoku ngene kowe nek gak tangi terus piye anak piye terus aku gerika langsung tangi bang ngombe obat piye carane ben awak enteng ben mari ben tangi tak ombeni obat langsung jenggelek tenan kae sore ngeteno sekolah terus apa nek awake dhewe nek gak panu dadi ombeni obat nang mari bojoku kurang enak aku bisa ngombe
nang bagi yang mangan dan ngobat ngono bolak langsung semangat banget anakku tenang iki mangan masak guys iya pe sopo yo nek awake dhewe ngono lho guys saiki kita gak bisa njagakno sapa-sapa kita bangkit tangi pun harus ke awake dhewe oke enek wong bakal ngene oke enek dulure gak bantu nek wong liya ngono saiki dulure gak iso nulung ngono kok meneh wong liya nek awake dhewe tangi gregah bangkit ora ngarane sing bakal iki guys di kabeh iki bener nek kok awake dhewe makanya meskipun aku loro tetep pang ini ya kita nggo ngatek ini kayak rasanya kayak aku kejungkel ngatek tak kayak kejungkel aku wanus kayak gini aku dek bengi udah nek bengi biasanya panas nih kan anu guys apa di nenggone apa bengi ngono lho panas tinggi ki mesti kena apa nek pas di wayah waktu malam ya guys Mbak Isma tanya cara menos awan ngene iki adem ya anakku lah yo ngono nek panas jamu saiki adem engko bengi ngono ki panas tinggi kalau jam 12 jam 11 sih panas sih dhuwur jamu kena apa ya guys aku dek bengi yo ngono saurunge turu makane ngombe obat neh dadine apa wedi nek bengi nang grog-grogan neh adem iki selimutan sampai duk makanya ini Mbak Isma gak ngonten dhisik yo awake gak kuat nyumbang kira ngonten nek video iso ngonten yo konten guys tapi loro yo masuk konten guys harus dituntut kerjaan yo mas mungkin sakit juga iya timbularan ngono gaweane dhewe rasa serempengan ngono iki nek waya iso megawene mergawe kok ngono ya wes kok ngoceh esuk-esuk ngoceh mbak orang ngoceh ke sini hanya cerita yo gimana ambek belanja mbak Jaki kok mbak Jan nek teko kene awan jam 10 lagi teko kene dadi nek ora koyo anak kan ambek sekolah dadi nek esuk artine kan isuk wis ning kono dimangan iki lho sampe ngaleh guys kok ngaleh ning gone kuwi Mbah Fauzan kono biasane mendeki pedang sarapan ngombe obat mbah meng arendemi iku yo penyapu tak gombal nek nek panas wis ngono Mbak Isma pamit ya terima kasih banyak wis selalu mengikuti kegiatan Mbak Isma selalu ngasih saran semangat masukan wis disupport makasih banyak wis apa selalu enek terus ya sepurane nek enek kelira kairune selama iki nek enek tutur sing salah perilaku sing kurang bener sepurane sing akeh ya pemirsa wong kadang gak luput dari salah dan keliru gak bener ae urung tentu bener nek matane wong liya ngono wis pamit dhisik kumpul kabeh diparingi sehat seger waras panjang umur berkah barokah rezekine apa Kongko padha lancar yo guys oleh nyambut gawe sedungane Mbak Isma ngono ae kongko ning kono bojoku yo selalu dalam lindungan Allah ya pemirsa kongko gak diparingi sakit dikek sehat terus kongko lancar gaweane ngono nek mergawe iki mesti aku hati-hati ngono mesti selalu teko guys bendina video call tapi gak tahu suwe soalnya apa Pak Riku kira nglembur ning dhuwur dadi aku gak pernah maksudnya nek ngomong cek mergawe ya wis ngono dene nek piye nek wis jam istirahat tengah wengi ya wis kene turu dadi gak iso ngono paling nek prei iki hari Minggu kadang prei kadang ya mlebu iki rencana pe mulai sedelok engka seminggu iki tapi gak iso dadi kemungkinan lebaran mepet guys ulangi soalnya dikon ngebarno bose ya manut bose ngono ya wis semua pamit dhisik titik-titik ala ketara dadi omong aja sampe nglarani wong liya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aku nek ditandur guys aduh cek piro ki 15